Sunitina ning pasewaken busana maneka warna busana maneka warna sebab puspiteng udyana nyang panjring sarwa rukma renggeng manik narawata abrah prabanya sumirat kenyaring teja leliwara kilat sisring tatit wimbuh geganda katyuping maruta manda saparan mangambar kongan mojarakan salingganing saksana mindele Sang Prabu Duryodana tumingal kepepetan Badra Erawan Badra tegesing wulan Erawan mendung tegese tumingale kados wulan ketutup dening mendung surem ketingale pangandikaning Sang Prabu Duryodana punika anak sasmitaning jagat wasisaning batar paman Patih Sangkuni lanuga Sang Dwijawara Rama Panembahan Durna lanuga Raka Prabu ing Mandura
Raka Baladewa bagianing palangarsa sedanten lu inggih kula Ngger Prabu kula Narapati ing Astina kula sampun boten prayogi pisowanipun abdi ing kepatihan Ngger mung sederenge sampunipun kula nyuwun ngaturaken sembah pangabaktos mugia dipun katampi Ngger mugia dados jimat keselamatanipun kula Ngger inggih sampun kula tampi dawah sami-sami paman miwah rama panembahan ing soka jajar 5 katuran ke arah harjan rama raun jenengan teng penangkilan agung nagri Astinapura wanjau astagfirullah sa'wala walaita minal konal ngajebril ngabrungkul inggih sinuwun Ngger Prabu sampun boten kirang prayogi pisowanipun kula Ngger teng penangkilan agung Nagri Astinapura keparengaken kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang amak nyuwun konjuk ngarsa paduka Ngger Prabu inggih sampun kula tampi kalian bumbung rasaning manah kula rama panembahan Sang Dwi Jawara Sang Guru Agung ing Astina lan uga keparengaken Kakang Prabu ing Mandura Kakang Prabu Baladewa sarawen jenengan kapranga kula ngaturaken pasegan panakrami kula Kakang Prabu Baladewa ing penangkilan agung Nagri Astinapura hidup jagat Dewa Batara jagat Pangestungkara inggih rayi bombong seneng raoseng manah kula bunga mana isun dupi kula katampi panimbalane rayi Prabu ing Astina wangsulipun ingkang raka ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka konjuk ngarsa paduka rai kula tampi akarya bombong raosing manah kula raka jenengan sampun sowan dateng Nagri Astina dateng pasewakan agung dateng penangkilan ing Sitinggil Binaturata jenengan iki nyumponi undangan kula ngirim panimbalan undangan ngirim nawala dateng jenengan raka inggih wonten ngantos wigating karya kula dateng jenengan inggih wonten ngantos dawuhipun apa rayi inggih kula badhe urun rembug dateng jenengan raka mangga jenengan mingsera lungguhe raka
mata monang nang sekejap li bisa ngucap gawe wad pisan gawe ewet maning atine gawe keder maning pikirane maning ngatine yen besok Maryang emanen wonten gerhana ing sasi srengenge kembar lelima lintang alit kumaran ing siti sawiji tanana urip ada hudu sawiji tanana urip mong isun kelawan sampeyan benjang pelayan sampun akhireng jaman mamai rapat mong bela mong bisa selawase yen ringan sama dijingjing sama dijingjing Mama bumi lele sing ditembangi sing hormati Mama bumi lele dewek Mama bumi lele sampun lali selawase Mama bumi lele ya dewek kang hormati sesampune dihormati maturaken matur kesuwun sangat dihormati Mama bumi lele ya sareng mama ugi keding Mama Etio kedik sing ditembangi Mama ugi Mama Etio sampun lali sareng Mama ugi keding sing hormati Mamai rapa wong langut mamai rapa emanan sayang jangkrik dami sumelang pisan sun melang ditinggal kari putune bapak kasda esuk nakir sore nakir sing ditakir godong plasa esuk mikir sore mikir sing dipikir botong rumasa putune bapak kasda minangkane sing ditembangi sing hormati putune bapak kasda dewek sareng mamaku we kedik mamaku leleang mama tuan rumah ibuku leleang sing hormati wong sing paling denok demplon dewek sareng nokani sekedik sing jambak wong kang paling eman nokanis putune papa kasda kedik mas udenok ibut sampun lamun
Kakang Prabu dinten gumanti sasi gumanti tahun wanci saya nyaketi ngumpake perang ageng Bratayuda Jayabinagun ingkang sayekti boten saged kula pungkiri kawontenane niku senyatane Pandhawa sampun utusan duta kaping 3 diantawisipun senunggal duta yaiku Prabu Drupada saking Nagri Pancala kaping kalih dutaning para Pandhawa yaiku Bibi Ratu Kunti lan kaping pungkasan dutane para Pandhawa yaiku Minulya Sri Bathara Kresna Narendra ing Dwarawati tujuane Nagri Astina kedah kula paringaken dateng para Pandhawa sampun dados tekad kula dados Narendra ing Nagri Astinapura yen kula Prabu Duryudana bakal ngukuhi tahta Nagri Astinapura yen perang ageng Bratayuda ingkang saged nentukaken sinten ingkang pantes ngukuhi Nagri Astinapura niku Raka godhong garing morak sing ngepange yen dipikir gawe gagas bae masalah wase mamaku desalele mamaku Raidi wong sing paling emalan sayang sarang ibuku wae gedhe Mama bumi lelea Mama uki mama tio Papa rapae keding wong langut sareng Mas Udinok ibu teh keding wong Losari Brebes Mamaku lelea Tuan Roma singor mati tujuan kula nimbali jenengan Raka Prabu ing Mandura kula pengen ngawruhi pengen urun rembug sareng jenengan Raka pangajab kula badhe nyuwun keterangan utawi kejelasan pangandika saking jenengan benjang yen perang ageng Bratayuda Jayabinangun kelaksanan menika lumampah Kakang Prabu Mandura kepareng biantu mbelani kula para Kurawa utawa mbelani para Pandhawa kula nyuwun kejelasan jenengan Raka kula pengen weruh pengen uning yen jelasen jenengan iki mihak pundi antarane
kula para Kurawa lan para Pandawa. Waduh, kula nyuwun pangapunten Rai. Kula nampi dawuh ingkang kados mekaten, sejatosipun aurat ibarate abote kaya nyangga bumi, ibarate abote kaya nyangga panjak wayang, yen ngeraik jaluk bon-bonan. Tenang, panjak anak-anak, hari panjakin mah murni aman. Langka catetane di tokokna ST gawis itep. Mamai ugi maturaken matur kesuwun sesampune dihormati mamai ugi wong langut sareng mamai tio gede. Mamai ugi sesampune dihormati maturaken matur kesuwun sareng mamai tio gede sing hormati. Inggih senyatane niku ya, yen para Kurawa niku masih kadang masih dulur kula piyambek, apa maning sareng jenengan Rai Prabu, sareng jenengan niku minangka tunggal mersepah tunggal mertua. Kula ya mantune Rama Prabu Salya, jenengan uga sami, ananging sareng para Pandawa uga ya masih dulur niku, masih kadang masih keluarga. Jadi kula keder yen kudu milih, kudu mihak para Kurawa utawa para Pandawa. Jenengan aja keder-keder ngger, kudu tegas, kudu mantet pilihane, aja mencela-mencele, aja kaya nang Brohim masih mencela-mencele pengen meluwe mendi, masih labil, masih dilema, masih galau. Sekeru kiri gambar watu welan pisan gan kaya kaca senajan lair mungkir mamai ugi ning lair mungkir ning batin si Mas Udinok iput sing losari Brebes mamai jurna putune kasda matur kasuwun. Sang kuryang kawanan udak-udak dayang sumbi rasa edan penasaran yang durung laksana diri mamai juna papai juna nok anising jambak yang durung dadi sawiji simpan mata mekaran
sepukan yen wong demen kelingan bae mama bumi lelea yen wong demen kelingan bae kenang hidepe senajan ragane angga nanging batin selawase mamai ugi mamai rapai geding wong langut sereng mamai teo geding tumut ngormati mamai juna papai juna sing ditembangi sing hormati papai juna sareng putune kasdae geding masih ngore mati tuh Mama Juna sing ditembangi Mama Juna sing hormati putune Bapak Kasda matur kesuwun mamaku rai dia gede tuan rumah sereng ibuku gede wong sing paling denok demplon sampun lali sareng mama bumi lea kedik mama bumi lelea sing hormati Mamai Juna sing ditembangi Mamai Juna dewek sing hormati Mamai Juna sareng nok anise geding wong jambak Mamai ugi sareng Mamai tiwa gede kantun gilirane Mamai ugi sing ditembangi sing hormati Mamai tio sing hormati sareng mama tuan rumah gede mamaku waraidi sareng ibuku gede wong sing paling gempleng mayang dewek putune Kasda sareng Mama Juna gede sareng Ratu Ayu plastik kempede gede sareng Mamae Cabi wong pangaupan dewek cuman iku tujuan kula Raka kula pengen nguningani kejelasan jenengan supaya anteping manah kula supados kula tenang kula ngawruhi jenengan iku badhe mbelani sinten godhong gare morak sing apa yen dipikir Mama Juna gawe gagas ning atine waduh Rai nyuwun ngapunten yen saniki kula dereng saged njawab pitakonaning jenengan Rai wah jenengan iki kesebute mawon dados Narendra kang kawilang galak tegas ananging pilihane masih Masudinok iput sing nosari brebes sareng nok anis sing jambak dhewe masih men celek boten konsisten boten saged konsekuen niku ora jelas jenengan masa jawab embuh bae masih durung bisa jawab sejelas mawon ger
jenengan kudu bisa negesaken arep mbelani sapa. Mama panitia ne gede ibu panitia sing ditembangi sareng bapak panitia. Mama bumi sing hormati. Mangsa iya mentale Prabu Baladewa ngaya dene kerupuk kecelup ning banyu, mentale mlempem ibarate rangsele panjak lakai sisi berkat ngelumpruk ora duweni daya lan pendirian utawa pilihan sing tegas. Mama ugi sing ditembangi sing hormati, mama te wong langut, mama rapa tumut ngormati. Ngapunten Rama Panembahan, dudu bae kula boten tegas, ananging pilihan niki angel dijawab. Kula niki mong mban sinde mban siladan utawa pilih kasih marang dulur Kurawa lan uga Pandawa. Takdir bisa dipungkir, mamer apa sareng papa etio kadar bisa dipungpar. Sejelase yen Prabu Baladewa iki keputusane iwal ana ning tangane Rayi Narendra ing Dwarawati, Rayi Sri Betara Kresna. Bagian aku lungguhe luwih tua, ananging Kresna luwih ngerti tenimbang aku sing dari kakange. Sesepuluh leya minangkane sing merengaken sareng pemuda-pemudi kedik, mama panitia sing hormati. Kula cuma bisa ngubai petunjuk supaya rahayuning para Kurawa kabeh ning perang ageng, perang suci Bratayuda Jaya Binangun ing Tegal Kuru Kasetra. Percuma yen para Kurawa gegayuh pengen boyong aku mbelani para Kurawa kabeh. Mama Juna sareng putune Kasdaya Gede Nok Anis sing paling emang. Aku iki langka pengaruhi apa-apa ning Bratayuda, ananging yen para Kurawa bisa mboyong utawa ngerayu Rayi ing Dwarawati supaya mbelani para Kurawa, pasti bakal rahayuning para Kurawa ing perang suci Bratayuda. Ciri wanci pakja diri ketulis kakawang janji. Carane pripun Raka supados kula saged mboyong ratu ing Dwarawati? Dewa kamanungsan rongokaken yari tambang rawat-rawat sujare bakul kang sinambewara kabar sinambunge angin rokok cendak pembuangan tegasaken janjine dingin. Mama Juna janji kang dingin.
aku oli kabar saking Rayi Setyaki yen Rayi Kresna saiki lagi tapanendra tapat turu muja semedi anane ning telaga dua tawana ya ning balik Makambang menyan kuning Jawa gendong jarang basane kaya wirang kaya lingsem maningatineng Rayi Kresna tapanendra ang wujud brahala utawa wujud denawa matek aji triwikrawa denawa gedene kang kliwat batese pokoke gedene pengedram ya kalah kun magemoy dulu gede gemoy ciri wajib baca diri ketulis kekawan janji yen adat mah nok ibu kagawa minggang lan Rayi Kresna sedurunge tapanendra ning bale Makambang ngupai amanat yen sapa bae diantarane para Kurawa utawa para Pandawa yen bisa nggugah tapanendrane Rayi Kresna mengko ning Bratayuda bakal oli kanugrahan Rayi memesari sareng memerasti megede wong pegagan kapetakan pantura dewek aja lali selawaseng bakal oli kanugrahan ning sajroning perang suci Bratayuda Jaya Binangun aku bocoraken iki ngupai amanat iki jare dewek rasa eman rasa sayang lan katresnaning aku marang para Kurawa kabeh memesari memerasti megede wong pegagan kapetakan eman sayang selawase mung semono amanat paring isun kula badhe madal pasirah nyuwun pamit Rayi wis jelas ngir jenengan digawe santai mawon digawe enjoy kemawon bagian jawabane masih ngambang ananging Prabu boleh dawa bala dewa niku wis ngupai petunjuk jenengan kengken gugah tapanendrane Sri Betara Kresna ing bale Kambang inggih kula pripun pangadiwasaning jenengan Rama kula pengen weruh panemu supadosa kula saged nggugah tapanendrane Raka ing Dwaraka tenang ger tenang ari tenang iku dudu tegese wong meteng kenang wong lanang utawa wong meteng kenang penggambang dudu
bagian peteng jimet wis payu wis laku menggambang niku terhipnotis mungkin jadi buru-buru di keramat dikawiniku supadosa watir sadar dikit wong tenang yang ger ya kula ngupai panemu dateng jenengan niki kula pasti nebak yen tapanindrane Prabu Kresna niku wonten kang jaga niku nger ya pasti bawahane supadosa kula saged lancar tumindak lumampah tumuju ning Telaga Dua Tawana utawa ning Balai Kambang bisa nggugah tapanindraning Kresna enak-enake iki kula nduweni ide yen sing jaga niku dialihaken fokuse niku supadosa kelengeran yen wis kelengeran kula pengagung Astina lan para Kurawa kabeh saged lumebu ing Telaga Dua Tawana mau carane pripun niku Rama Panembahan carane kula niku nggadahi murid niku murid raja namine Prabu Prawaspati niki putrane Prabu Sopala saking nagri Cedipura niku Prabu Prawaspati niku duweni dendam marang Kresna niku kang dadi sebab ya Prabu Sopala ramane niku dipejai dipateni marang Kresna niku dados kula kompor-kompori Prabu Prawaspati mau supadosa nyerang ngganggu tapanindrane Kresna sebab duweni dendam bakal nuntut balas kematiane wong tuane niku lah lurugan saking nagri Cedipura ngelawan penjaga ing tapanindrane Kresna mau bakal perang lah perang mau bisa ngalihaken fokuse penjaga tapaning Kresna mau nggih cerdas jenengan Rama ya kula maniki otake manjinge otak komputer niki manjinge niki otak Google tinggal ketik celorot metu jawabane pokoknya aja disalahgunakan kayak panjak niku panjak makadang nguleti situsnya aku sing ora-ora bakal beli judul ya sing gambar budak niku ya wis dasare Baranayaga mabli cambleng niku inggih Rama boten kesuwen kula anggene teng kraton mangga kula aturi bidal sedanten para Kurawa tumuju ning Telaga Dua Tawana inggih nggih aja kesuwen ayo bidale para Kurawa kadya baterbah umpamane mangga nggih sedaya samya kesa sedaya ngemban tugas ing negara rukun runtut supatura wonten ingkang selisih paham punika sedaya samya akun sedaya samya rukun dengan sama dijengkean berat sama dipikul
eling mangkan eling asih eling ngomong puning dunya sing teliti lan hati-hati sing awas mas yo mas sing awas laku lampah ketruk suku kebat koncane kebatakan ing saudara semplas limpiane semplas malimpeane eling mangkan eling asing eling ngamumpung ning donya sing teliti sing ngawasi sing waspada laku lampahe maju para kaca maju bro hingga maju bro hingga maju wis cunduk tekane waktu wis ninggang tekang mangsane wong bener ketara wong alasi pasti ketara sapa sing gawe lantaran pasti bakal kewalasan lakonana sabar lan tawakka wong sabar langkalane kodong garing murang sing apa yang dipikir gawe gagas selawase gawe gagas saumure yo mas maju diri wanci bagja diri ketulis ke gawang janji yen adat di gawang minggat yen watak ke gawang urang nora bisa dinunuti alon-alon talibaton bagian alon sing penting asal laksana gramat asal selamat kang mas asal rahayu kruyuk mumpung ada yang panas ake belanjane kruyuk mumpung galam yang lawas ake bejane bang-irang-irang melu nyawang bae sing kedua mandan apa sing lakoni enake sing kari nyawang rokok candak pembuangan tegesakan janjine dingin Ratu ayo plastik wong tempat janjine dingin janji kang dingin kembang putih ning galungan mampanane sing teliti lan hati-hati sing teliti hati-hati sing awas laku lampai wong bener ketengar wong alasi pasti ketara wong beci pasti titi do biang maranayaga
kenalaken isun Biyung Cangik. Alhamdulillah ya, ning dina iki ning dinten iki kula kempangge sareng masyarakat desa Leleak niku kang lagi ngawontenaken acara adat sedekah bumi. Lagi duwe gawe, duwe hajat syukuran adat desa ning desa Leleak niku. Pokoke matur kesuwun sanget kangge Mamaku Raidi lan uga para panitia acara adat sedekah bumi ing desa Leleak kene. Pokoke mah tempatnya ki bagian ora di panggung. Ya enak wis anak ning pendopo. Panjake bisa selonjoran. Aja pada turu yen mau wayang aja dipadakaken ning masres ya. Dasar bakal wayang iku sing ditontonnya nayagane ya sindene ya dalange. Barang ning masres mah ning ketoprak makan sing dideleng ku ya ning dhuwur. Dadi kadang panak nayaga ku ya wis terserah bae lah. Ora popo. Bener beli nang Kemal. Bener beli nang Rizky. Iya, nganggo nyambut anak kula niku arane Siti Sarboah. Arep metu biasane bakal metu ku pengen disambut karo lagu-lagu. Ku delengen surate wis kumpul. Wis wis pokoke mending kene mah percanten lah. Percaya yen anak kesenian tradisiku melu nguri-nguri, melu nglestarikaken. Sebab kesenian adiluhung ki kaya wayang ki. Sing lestarikaken ku dudu para panjak, dudu sinden, dudu dalang bae dudu. Sing lestarikaken si melu andil iku penanggap. Percuma yen akeh dalang, akeh panjak, akeh sinden sing nanggape langka mah ya percuma. Dadi wong Leleak kabeh ki manjinge masih nguri-nguri ning budaya. Masih nglestarikaken. Niki wonten panyunan lagu saking Pantura Pegagan Kapetakan. Sing dermaga wetan nggih. Dermaga lor. Pokoke mah bakal dinakin ki streaming. Berarti sing nyakseni ki dudu wong Leleak bae. Wong Israel gawe nonton. Niki saking Mimi Sari, Mimi Rastiem, kanggo Wa Majid. Nyuwun lagune ugal-ugalan kok. Pokoke para nayaga wis Maria ugal-ugalane ya. Wis pada tobat kabeh, pada eling. Kesambung malih niki permintaan panyunan lagu saking Putuwe Kasda. Para putuwe Wakasda kabeh nyuwun lagune Jaluk Ping Pitu. Barang penggambang mah boro-boro ping pitu. Nembe sepisan gak wis ora ya rambo. Ditinggal turu. Sambung malih niki saking Mamae Ugi, Mamae Tio, Mamae Rafa wong Langut nyuwun lagu Bisa Bareng. Pokoknya pengen bareng-bareng bae. Beli bisa bareng. Oh iya, beli bisa bareng. Berarti LDR-annya. Adu-aduan. Kayak para nayaga yang duwe bojoe lagi ning luar negeri ku ya LDR-an. Biasa bakal nabu gabari video callan.
Sambung malih niki saking Nok Anisku. Sing jambak, sing ning jambak. Ku ana noke nang. Nok Anis nyuwun lague tetep demen ku. Mangga diputer bari nyambut anake isun Senok Sarboah. Ayo metu Sarboah. Bisa diilangakeun tetep bae demen perasaan sun keganggu yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane kebayang ning ganteng mungkin temen rasane jemes duwe kelingan kenang sopane kula ngerti sampeyan wis duwe rati tapi kula ora bisa kan sing percaya dipungkiri kita
beli dipungkiri mama yang